Salam kalau dhumateng Mbak Yanti wonten kawasan Gedung Adem. Wonten dalem Simplo Gedung Adem sing duwe perusahaan es cappuccino Gedung Adem nggih. Semisal balik kula atur panjenengan Mbak Yanti wonten Gedung Adem Simplo nggih, Simplo Gedung Adem. Sing duwe perusahaan es cappuccino Gedung Adem nggih. Saking Mas Omek. Nggih Mas Omek. Pak Nopi Dasim Lebak Modo. Delok kamu. Pak Kris Namar kirim kanggo Bu Kris Namar. Nggih, mantap mendengarkan. Pak Kesra kirim kanggo Bu Kesra. Semangat Bu Kesra wonten dalem sadian. Budal Legong Namar. Apa bisa aku janji seliramu ora bisa duwa ayu kang dadi pemujaku tolong rasa kangene atiku nyanggo asam manis sing tak tunggu Mas Omek kene niki bisa mari sedek batobat yen sliramu mas piye gelap anambani ya jelas to Dik kok tak tambani Duh adindaku sayang paras cantik wajahmu yang ku kenang tak akan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah untuk yang ku sayang. Jangan lewat Ya
sayang berapa mas kawinnya akan ku bayar kontan dan ada lagi istilah kawin kontraan berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan untuk abang Jing